Wong ki ngukur karo derajate, ngukur karo kabisane. Lah wong kowe iki ming batur, kowe iki ming Panakawan ya bener, kowe iki tau tate Bandayuda perang karo Kurawa. Tau tate tak kongkon kowe nemu alangan kudu adu atos sing balung uleting kulit karo Kurawa, pendak-pendak kowe iso menang. Ning iki Bratayuda ora sak lumahing wong perang. Apa kira-kira kowe iso lan iso dijagake upama entuk pangkat saka para Pandhawa? Pak, napa salah nek kula niki gegayuhan sing luwih dhuwur? Para nimpuna sampun sami nyebataken yen kowe duwe gegayuhan kuwi yen iso sak dhuwuring langit gegayuhanmu sak dhuwur-dhuwure. Upama tiba ora tiba ning isor, nanging isih tiba ning dhuwur, tegese mboten amblek urip kula. Upama kula niku didhapuk dadi senopati tenan, wah kaya ngapa senenge atiku. Kula ora arep owel karo uripe Petruk, ora arep owel karo kahanan kula. Kula ikhlasake. Nek pancen Petruk kudu tekaning pati, Petruk kudu sirna wonten ing Bratayuda, kula mboten napa-napa. Ikhlas. Patine Petruk, patine Panakawan ning para Pandhawa ngenami Petruk, kinarya rabuk kemenanganing para Pandhawa. Pati nduga ngono. Wis bola-bali Baladewa tinimbalan sowan negara Ngastina. Monggo budhalku saka negara Mandura. Pengajapku supaya aku kuwi mesti entuk kabar ingkang becik, ingkang apik. Nanging mesti pendak-pendak Baladewa prapta negara Ngastina mung dijak sarta dikanthi supaya mikir piye carane mateni para Pandhawa. Lah kok dadi ora owah-owah pambegane Kyai Prabu Duryudana. Ingkang tansah duwe rasa gething keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, ladalah ya. Aja nganti kedadian nggih mangsa ngelak wanci Bratayuda. Apa ingkang bakal dadi pakarti ning para sata Kurawa bakal tak aturake marang kadang-kadangku para Pandhawa. Ya kawe sanggeni maya wis sanggeni maya Wisnu Pratenta. Wis sanggeni maya Wisnu Pratenta. Oh. Gandeng wis pamit Kanjeng karo Kanjeng Eyang Anantaboga lan Kanjeng Ibu Nagagini nggonku bakal metu ing dedaratan ing wigati bakal ngabekti karo pepundhenku para Pandhawa. Mongko nyatane kabar sing tak tampa yen to Bratayuda wis nyaketi, Bratayuda wis mung kari ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora lega rasane atine Antarjane ora ngabekti karo wong tuwa sarana aku ngorbanake lawan awakku kanggo kamenanganing para Pandhawa. Syukur bagi para Pandhawa bisa nampa marang Antarja kadhapuk dadi senopati. Dadi sarana nggonku bakal njunjung marang derajate wong tuaku para Pandhawa kabeh. Nuwun sewu Prabu. Kanjeng Rama Jodipati, Kanjeng Paman Madukara, kula ingkang putra Antarja ingkang sowan ngabyantura ngersa paduka Kanjeng Paman. Sinamaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Oh, lho. Iki kaya Kakang Antarja. Ya Dimas. Lah iki malah adhiku lanang Wisanggeni karo Antasena. Iya, Kang. Oh, Kang, aku bareng karo Wisanggeni. Si Adi arep tindak menyang endi ae? Ngerti yo? Satemene aku wis arembug karo Kakang Antasena. Gandeng aku karo Kakang Antasena kuwi suwijining putra Pandhawa. Ingkang beda karo putra-putra liyane. Tegese beda piye? Kakang Antarja prisa dhewe. Aku kuwi ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama, aku ora ngerti unggah-ungguh. Mongko dina samengko wis mebar warata. Wis sumebar yen to Bratayuda wis nyaketi. Iya, pancen kepara nyata. Lah, aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu. Yen ora ngabekti karo pepundhen Pandhawa srana nyelamakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa, sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa, Kang. Mula aku karo Wisanggeni iki janjane arep sowan negara Ngamarta. Arep matur karo pepundhen Pandhawa, nek entuk aku karo Wisanggeni arep madeg senopati sesuk mangsane Bratayuda. Upama ta ora, aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Kewajiban karo Wisanggeni kuwi entuk kewajiban apa? Ngono lho, Kang. Dimas, kowe tak kandhani. Yen to sejatine Antarja ya kaya mengkono budhal saka ing jangkar bumi. Pamit karo Kanjeng Eyang Anantaboga lan Kanjeng Ibu Nagagini, niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta. Ingkang wigati mung bakal nyadong dawuh timbalaning para Pandhawa. Kewajibane Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen to wis dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun. Wah, dalah. Yen ngono padha bareng sak lakune awake dhewe, Kang. Wis aja nganti katelu men, ayo padha bareng-bareng mlaku budhal marang negara Ngamarta. Ya Kang yo, bareng karo aku wae karo Wisanggeni. Aja nganti pisah wong niati ya padha. Ayo Dimas, tak tutke Yayi kadangku Wisanggeni Antasena. Wah, mampu. Ora pangling iki Antarja. Ih, Kanjeng Wa Surtayu ingkang merpeki dhateng lampahipun ingkang putra pun Antarja. Lampahipun para sata Kurawa dampyak-dampyak sajahipun angemu wigatos. Wa menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa. Kanjeng Wa badhe tedhak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Antarja wonten timbalan. Bingung penggaling Kanjeng Wa Prabu Duryudana ngelingi babakan Bratayuda. Mula aja nganti gawe ora kepenake penggaling Kanjeng Koko Prabu dina samengko pasewakan negara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawuhan anggepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiti, dina iki dikenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa ngungkup kemenangan, nanging yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang ngungkup kemenangan, Ger Antarja. Yen pancen kaya ngono kepasang yugya katuju ngene. Kanjeng Siwa Surtayu. Lho. Lah kok dadi kowe malah terus jumeneng ngadeg nang ngarepe Surtayu. Malang kadak ucapmu tanpa tata krama. Antarja sowan marang negara Ngamarta wigatine mung kepengin nyuwun kadhapuk dadi senopati. Manglurah satru murka para sata Kurawa. Mula gandeng saiki Kurawa wis bloko karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggege mangsa nglak wanci Bratayuda. Aku ingin bakal ndapuk awakku dhewe dadi senopati ning wong Ngamarta. Ayo. Patenono senopati Ngamarta Raden Antarja. Ora kedego mateni senopati Ngamarta Raden Antarja aja kakon tak babati gamanmu kowe sata Kurawa. Walah salah. Ngempe loro nggege pati sumuk nyawamu idam terbeluh parat. Antarja ana barang kowe bayi wingi sore. Kepengin tinjung akeret nyawamu ora jajal lho. Awakmu Surtayu maju jangkah untake nyawamu marang kayanganing Bathara Yama. Siwa Surtayu. Antasena, ha. Swatama dasar Puranyata. Ora minggat tebak danawene marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Yo, mati. Pecah dadamu. Tak kira apa? Antasena? Heeh. Pakde Durma Gati. Jane sing maju Antarja. Aku barang ya ana. Lombongan. Heeh. Ayo kencang Bratayuda, gege mangsa gelak wanci. Ngalahke Antasena Antarja iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antarja karo Antasena. Ana wong tuwa lak jantur ndase. Waduh. Ngeli. Apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho. Ngeri. Ngeli. Sing dadi nyatane Pakde. Matek dening aku Diwano. Hot. Modal. Hop, modal. Pecah dadamu, semplok. Jajan. Kejepe ora ya penyakit. Ayo nggawa wadyabala. Oh, anu, wis nggawa. Pusaka. Ah, nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Heeh. Ah, modal, modal wedan ra apa-apa. Glaji ndasmu dibano. Modal, modal, modal itu. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa Antasena. Nek nganti ora tok wales, wilang bebalang tenan. Ayo gage, walesen aku. Woi. Aji japa mantra mantram sakti dimpake sur. Iki wis arep ngancik Bratayuda. Mongko anak Prabu Duryudana wis dawuh kon nggege mangsa ngelak wanci perang Bratayuda. Lah kok dadi mung ketemu Antarja Antasena wae kok do geger iki coba. Petungan arep menang piye? Le arep iso unggul piye? Mungsuh Pandhawa nek mungsuh anak-anake wae padha kocar-kacir ora karo-karuan. Man, ngono apa? Nuwun sewu. Kula nek matur akeh-akeh sampeyan mesti maidu. Saniki ngeten mawon. Sampeyan kula tak nyawang njajal mungsuh Antarja Antasena niku wonge ampuh napa mboten? Sampeyan ngerti, kula kali Kartowarma niku pengareping prajurit. Niku mawon ora menang karo Antarja karo Antasena. Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggih mangsa nggelak wanci nyepetke Bratayuda mboten sah. Ning saniki apike Kurawa diklumpukke nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Iki omong apa ta kowe iki? Kok malah kon do ngaku dosa? Do nyuwun ngapura sabab kula kinten bincang Bratayuda Kurawa mesti modar kabeh. Nyatane mungsuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsuh Pandhawa? Pandhawa ming 5, arep ming 5 kowe. 5 niku nek kekuatane dadi siji ngedapi-dapi mungsuh wong 100, mungsuh wong 1000 iso menang wong 5. Atuh utawa sampean mang jajal maju rika. Senane ming maidu. Sawake lara dipaidu. Rasane teng ati kaya diris-iris. Kartomarma, kula kalah ajeng napa sampean? Ya wis nek kalah mulih njukuk paitan. Satama, nggih, Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antasena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh niku? Mboten dening karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ana. Ana sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ana. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh dereng kantenan. Aja dipadhake, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni antil cangkemmu. Lha iki rung ngomong apa-apa wis arep ngantil ta. Ora ulung sampeyan aja maido ngene. Saking mriku niku wis ulet. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampeyan saniki aja maido dulma gati. Mungsuhmu Antasena kula kalah aja lawa. Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki Pakdene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durma gati kalah nek cara aku izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin apa? Belang niku anane menang karo kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya ora ijo. Pun saiki ngeten mawon. Kulawa kon mulih bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kulawa kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki mung sesuk durung terjadi belang Bratayuda Binangun. Nek belang Bratayuda Binangun kulawa mati niku mestine sesuk iso do munggah swarga lan nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka, sampeyan tok mawon. Ampun ngejak kulawa, sampeyan dadi intip neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing durung maju? Lho. Biasane iki bengoke bantrok iki mung maknguk. Cit. Maju ora? Kula, Man. Heeh. Rene sik. Ndak nek arep omong ki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lair ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ora-ora kami sosolen. Wong cilik kami sosolen ki nek kesusu-susu kami sosolen. Nek alun ki ora tau alun-alun ora tau kami sosolen. Coba alon-alon. Mungsuhe sapa, Man? Lah, gene iso lancar. Saged. Nah, maju pantang mundur. Mungsuhe sinten, Man? Antasena. Ngandel ora. Ha ngono ki rak penak to. Wis saiki maju. Arep ketemu karo Antarja apa arep ketemu karo Antasena? Ora arep ketemu sapa-sapa. Lho lah sida maju ora? Sida. Nek sida arep ketemu Antarja apa Antasena? COD. COD ki apa? Ketemu berdua, Man. Maju kono. Antasena petukno alus alus. Rasah kesusu. Sendika ngestokaken dawuh. Mangkat. Inggih. Nek kon alus ki jane kowe iki ya apik. Nek kowe gendhandapan mesti omonganmu kami sosolen. Pak D. Oh. Wis mari poli kami sosolen. Wis Antasena. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Le lemes ki neng kono mau, neng kene wis kudu duwe semangat sing berapi-api mungsuh Antasena. Ah, musuh susu. Susu Ramrata jaya mrata imbang-imbang padha-padha. Citraksi ki ngono kuwi aja sok duwahi ciri khase. Bener. Antasena. Piye? Kenceng kenceng Bratayuda. Tinimbangane ngenteni dadadadawing dewa. Saiki memeng kari dalan loro. Dalan loro piye? Ngiwa apa nengen? Lho. Dalan loro sing mati Kurawa apa Pandhawa? Nek sing mati Kurawa, Pandhawa ngukup negara Ngastina. Nek sing mati Pandhawa, Kurawa ngukup negara Ngastina. Ngono wae. Terus nglabrak Antarja Antasena sing mepalangi lala. Lakine anu lakune para sesata Kurawa. Wani apa karo aku? Sing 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 tak medeni apa, Bu? Ayo, kowe apa aku sing tekane pati? Wah, kelakon tinju Biraloka. Lho. Tinju Biraloka mati dening aku ya. Alon-alon ya, Pak Dik. Heeh. Cit. Cit. Edan. Wah. Alon bae, alon bae. Alon sareh, sareh. Loro kok kon sareh. Kula wis iso sareh, Pan. Tetekan rika kula isih alus. Antasena tak tantang. Antasena. Wani ora karo Antasena getak. Arep perang kok klemak-klemek. Sing biasa wae, Pak De. Jubrek. Ah. Kula terus ma malik. Malik kaya ngeten iki. Heeh, terus dadi perang. Perang. Antasena tak jotos dodone niku. Duduk. Apa ta? Dodone Antasena atos banget. Oh. Monggo biasane kula nabok dodone niku cumpuk. Ni. Apa? Niki mesti atos. Oh, lah iya terus. Wah, saben kula antem kula ngletak, saben kula antem kula ngletak. Ujuk. Ujuk ujuk ujuk. Antasena nendang rai kula. Tembel. Tembel ben. Tembel ngoten niku kula nganti keder awak kula gedabikan gobek-gobek ra-ra-ra-ruan. Di pindhone man gebrek. Oh. Cecet candhak Antasena buanting teng lemah. Brek. Terus diuncange, Man. Tetekan nggone Parjo. Wah iya. Parjo sisih kenong. Oh. Kula gugah sisan dhek. Oh iya. Ketiban wayang kok ora tangi. Terus lo gugah jojo, tangi jo nafus jo. Terus lagi to to to. Dan terang. Nah iya, ya wis ora apa-apa. Terus kalah man. Ya kalah ya mundur. Iki iki iki. Waduh. Wah. Antasena wayang digdaya. Heeh. Wis lho Dit, nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh. Nonon. Nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh. Sesampeyan iku edan mlebu niku mung kepengin metu kok malah. Ora entuk metu meneh niku karepe piye ra? Wis jan ora. Ora karu-karuan tenan. Dur nuwun. Maju ora? Mboten. Lho kok terus terang pun mboten ajeng maju. Ndelok tatune Surtayu niku, wah, wedi kula. Ndelok tatune Kartomarwa kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Kawula kula mboten tatu mawon, lan pun tak mundur mawon. Mungsuhe ming anak-anakmu, anakne ora medeni. Lha niku wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarja, ora tau menang karo Gatotkaca, ora tau menang karo Senjaki, ora tau menang karo Atrima mundur. Ben ambangane maju remuk. Ya ta. Kowe ora isin lho. Wah, mboten isin niku nggone teng pundi. Pun sekecake kula tak mundur. Lah iki Kurawa le arep perang ning Ngamarta piye kok Kurawa wis bubar sar-saran ora karo-karuan. Ajeng perang ya kono, ora ya sakarepmu. Oh, wis ora gagas Kurawa ning kokean planning. Kokean acarane ora tau iso kelakon. Kono pateni yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengkek negarane, ratune dibondo gruduk-gruduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandek dalan ora kelakon. Niku wis bola-bali ngoten niku. Wong golek dalan liyane ngono. Ya. Dimas, piye Kang? Cetha banget. Yen to Kurawa wis nerak pacak nerajang perbatang bakal nggigi mangsa nglak wanci Bratayuda liwat jeron bumi men cepet lakune matur karo punden Pandhawa. Ayo Dimas, tak tutke yayi. Ya Kang, tak derekake. Lampahing para sata Kurawa ingkang bubar mawut nerajang Raden Antarja miwah Raden Antasena. Nanda gandeng winuwus ing mapan wonten ing tlatah Sabrang. Wonten sanmring negari ingkang winastan negari Guwa Penatas. Wonten Alendra Yaksa Gung Birawa sineba sangganing para wadyabala, sangganing para nayaka, senopati ingkang sami andher ngersaning Sang Nata. Nenggeng dijero Sang Prabu Nagayaksa miwah sangganing para wadyabala jangkep risajwa nedheng lengah madaning pendhapi gedhangkrang sila tumpang lenggahing Sang Prabu Nagayaksa. Lamun cinandra nganti kaya durada medhat saking wantilan. Pate Pate Cundaka Dewa wonten dawuh Gusti Gusti kula Prabu Nagayaksa lan wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas ngugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka sinuwun Prabu Duryudana. Yen to aku kinen sabiyantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula aku njaluk penemumu pati kepiye mungguh nggonku bakal nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun. Miturut abdi ingkang abdi kepatihan pun Cundaka Dewa. Samangke saking pemanggih kula menapa ing dipun ngendikaken Sinuwun Duryudana lumantar Nawala. Saenipun paduka sendikani jernyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan. Tanwandi paduka badhe kathah sumitranipun lan sakmangsa mbok menawi sakmangke negari paduka ketekan parang muka tuwin mengsah. Prabu Duryudana sakurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng paduka Sang Nata Prabu Nagayaksa. Wuh, dalah. Ya. Yen pancen kaya mengkono, aku ming kari manut apa ingkang dadi karepmu te? Ya ming jroning Nawala. Ditulis dening Prabu Duryudana, aku ora dikeparengake tedhak ana ing negara Ngastina. Nanging supaya nyaket negara Ngamarta, ndhisiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Bratayuda. Togok wonten dawuh, Bilung. Siap juragan. Piye munggo penemumu babagan perkara iki? Oh, nek kula ya ora mathuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Bratayuda dumadi, nek panjenengan ajeng bantu kalih Prabu Duryudana niku kula nggih mathuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhake Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih ki mangsa ngelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang pewaring dewa angka loro. Nuwun sewu sawijining nalindra nggepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang. Ya lho. Ha iya, kuwi jenenge lagi satriya. Heeh. Nggebuk perang negara liya kok tanpa mbuang layang penantang niku teges sampeyan dianggep ratu sing jirih getih wedi mati. Ratu sing duwe rasa miris, satemah, maras, sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Lho niku. Monggo nek ajeng gepuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang. Nggih, mboten kok arep gepuk perang negara liya kok malah buang uwuh. Niku tegese mboten cocok karo kanyusenyatan. Ya, ya kek ya. Iya. Piye pate nek cara kula? Sampun ngantos ndharaturipun Togog, jernyatanipun Togog menika namung batur, Togog menika namung gedibal. Togog menika namung panakawan. Menapa inggih paduka Gusti kula sanata badhe pitados kaliyan aturipun Togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya te inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapno para wadyabala. Togog wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Oh nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya lung. Ayo. Elek-elek karo Ratu Gustina ewadene mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol boroting lelakon mang tanggung dhewe. Enten abang biru ning kahanan lelakon sampeyan mang ngrasake dhewe. Ya mengko aku ingkang bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbaling ngadhawuh. Tetapno para wadyabala ayo budhal marang negara Ngamarta nggih ki mangsa ngelak wanci. Ngecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun kula dherekaken. Ayo wate Cundaka Dewa. Kok le tindak kepet-kepet. Pancen bilung iku ora ngajar. Wong cethuk dijaluki minyak kok dikeki minyak panas. Wah, dalah. Gok wonten dawuh. Kaya lungguh ning anglo ora. Mengke nek pun soklat rak mateng. Wah, jan ora. Iki nek ora sapa tegek sing kei minyak. Kudu tanggung jawab lho. Ngedemke. Ayo digelak lakone pratek. Dateng negara Ngamarta kok mumpung tesih panas. Awe kula dherekake iya kowe lah dalasen prayitna semuriris. Semuriris eko balik. Om. Om. Wis tutuk ledo gojek. Sampun, Pak. Sampun, Pak. Pak. Napa-napa niku sak madya. Iya. Mboten perlu kekathahan, mboten perlu kesithiken. Nek kokean niku wong mangan niku urane 2 piring kok mangan 5 piring ya mesti muntah-muntah. Heeh. Dadi gojek ya sak madya. Ora perlu kokean, nek kira-kira cukup ya wis. Bagus, bagus. Aku seneng. Kowe duwe penemu sing kaya ngono kuwi. Napa mawon niku nek kekathahan sta bakale ora apik. Iya. Lah niki terus ajeng ngrembug menapa, Pak? Kowe karo aku lho nderekke ndaramu Pandhawa wis puluhan taun. Nganti dina iki aku wis entuk sasmita yen ndaramu Pandhawa bakal nyabrang perang gedhe ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Mula ora aneh nek akeh para putra, para punggawa tamtama senopati padha rawuh ning negara Ngamarta. Niate mung kepengin ngatonake dharma bektine supaya tinuding dening para Pandhawa madeg senopati apan kuwi ingkang dadi gegadhanganing para satriya. Lah terus kaya awake dhewe iki minangka dadi panakawan. Awak dhewe iki minangka dadi batur. Mongko Pandhawa arep nglakoni perang ya kuwi Bratayuda. Nek miturut aku iki kowe karo aku ya ora kena padha menak-penakan. Ora kena padha sak kepenake dhewe, ning bantu Ndara Pandhawa anut kabisane awake dhewe. Yen awake dhewe iki batur ya bantu piye supaya prajurit kuwi ora kekurangan sandang utawa pangan, ora kekurangan unjukan butuhake unjukan sarta daharan kowe karo aku ya wajib nyawisake. Mula sing jeneng menungsa kuwi gegayuhane mung manut karo kabisan, manut karo ngukur karo derajate dhewe-dhewe. Nek derajate kaya kowe karo aku ya wis apa anane bantu ya sak gaduking kabisane awake dhewe, aja duwe pepinginan sing di luar. Tenan ora omongan kedawan iki terus kok kata-katane kentekan iki terus ming sak jabaning kabisane awake dhewe. Karepku ngono kuwi to, Le. Niat langen ning kalanggiwan agar pandan moncar ong tinon ler kekonang sureng sorote tahan padang kasoran pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga. Petruk ngapa? Pak, jane kula niku duwe impen. Impenmu apa? Impen kula mboten perkara kula menika turu terus nglakoni impen, mboten. Sing kula aturke impen niku gegayuhan, Pak. Gegayuhan sing piye? Gandeng pendak-pendak bapak pus prisa piyambak nek kula niku arep ming panakawan ning kula duwe keprigelan olah kridane ngaprang. Wis mula-wali kula menika ketemu karo Kurawa, kula ngakoni perang karo para sata Kurawa, nyatane Petruk tekan semene iki ya slamet, ya urip. Tegese Petruk niku ora ketang sithik duwe keprigelan ing babakan olah kridane ngaprang. Lah terus kula kok duwe gegayuhan, Pak. Gegayuhan apa? Kula kok kepengin matur ngersane karo punden Pandhawa. Kula kok kepengin sak ora-orane didadekke prajurit, sak ora-orane didadekke manggalaning prajurit, utawa kula malah luwih diparingi pangkat. Syukur bage nek Petruk niku iso ngukur karo ketrimane urip. Kula pengin dadi senopati ngaturke labuh bektine awak kula dhateng punden-punden kula para Pandhawa, Pak. Petruk. Lagi mingkem lho leh ku omong. Wong ki ngukur karo derajate, ngukur karo kabisane. Lah wong kowe iki ming batur, kowe iki ming panakawan ya bener, kowe iki tau tate Bandayuda perang karo Kurawa. Tau tate tak kongkon kowe nemu alangan kudu Adu atos sing balung uleting kulit karo Kurawa pendak-pendak kowe iso menang. Ning iki Bratayuda ora sak lumahing wong perang. Apa kira-kira kowe iso lan iso dijagake upama entuk pangkat saka para Pandhawa? Pak. Napa salah nek kula niki gegayuhan sing luwih dhuwur? Para nimpuna sampun sami nyebataken yen kowe duwe gegayuhan kuwi yen iso sak dhuwuring langit gegayuhanmu sak dhuwur-dhuwure. Upama tiba ora tiba ning isor, nanging isih tiba ning dhuwur, tegese mboten amblek urip kula. Upama kula niku didhapuk dadi senopati tenan, wah kaya ngapa senenge atiku. Kula ora arep owel karo uripe Petruk, ora arep owel karo kahanan kula. Kula ikhlasake. Nek pancen Petruk kudu tekaning pati, Petruk kudu sirna wonten ing Bratayuda, kula mboten napa-napa. Ikhlas. Patine Petruk, patine Panakawan ning para Pandhawa ngenami Petruk, kinarya rabuk kemenanganing para Pandhawa. Wah, sumpah lahir batin, Pak. Sekseni sing gawe urip kula mboten ajeng owel, kula ora arep ngrundel. Ning kula ikhlas lahir batin, Pak Semar. Anakku, anak. Ya, bapakmu mengestoni ning sing jeneng wong perang kuwi kudu duwe daya kekuatan. Mula sadurunge kowe sowan negara Ngamarta kowe tak tundung Petruk. Lho, malah ditundung pripun? Golek ana pertapan sing aran Pertapan Teja Kinurung kuwi kancaku. Pendhitane kuwi sumitraku ya dulurku. Jenenge Begawan Teja Sumirat. Kabeh gegayuhanmu aturna marang Begawan Teja Sumirat. Nek lumrah wis ngerti kekarepanku, kowe mesti engko bakal entuk pusaka pirang-pirang, kena kinarya godhong nggonmu bakal nglamar dadi tamtama utawa dadi pengareping bintara ning negara Ngamarta. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Wah, Petro ya aleman ki ya ngapa ta ya? Ora apa-apa, wong sing jeneng duwe gegayuhan kuwi becik kok nala garing. Nggih. Bagong pengen dadi apa? RT. Oh, malah medun ora. Wis ben. Ora usah digagas. Muga-muga gegayuhane Petruk iso kasembatan. Ayo tole menyang negara Ngamarta. Monggo Pak kula dherekaken. Nggih Pak, monggo kula dherekaken. Oh, Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Iki ana wujuding Panakawan prapta ning pertapan Teja Kinurung. Iki sapa? Nyuwun pangapunten Mremban. Sewu kalepatan Diagung Pangaksami, kula namung maos wonten ing gepura ingkang mapan wonten ing sakjawining pertapan wonten seratan Jawi Kina ingkang tulisanipun Pertapan Teja Kinurung. Mila tumunten kula lajeng sowan paduka Mremban. Menapa kepara saestu panjenengan menika ingkang peparab Begawan Teja Sumirat? Iya. Aku Begawan Teja Sumirat. Dene kowe sapa Kisanak? Nyuwun pangapunten sowan kula dipun utus dening bapak kula. Lho, bapakmu sapa? Bapak kula naminipun Semar Badranaya. Ngendikanipun gadah rencang pandhita wonten ing Pertapan Teja Kinurung. Peparabipun Begawan Teja Sumirat. Kula putranipun Bapak Semar, nami kula Petruk Penemban. I ladalah jagat dewa Bathara. Kakang Semar, ora lali aku kelawan kabecikaning Kakang Nayantaka ingkang wis mataun-taun srawung lawan aku Petruk. Ya senadyan arang-arang ketemu nanging tansah ngerti marang kahananing ruwang kuwi becik-becike wong ning jagat. Nggih. Matur sembah nuwun panjenengan sampun mrisa. Iya. Kowe Petro inggih anake Semar. Iya kasinggihan mekaten. Bapakmu utusan lawan sira ana parigawe apa? Mboten dipun utus nanging pancen kula menika dipun tundhung sowan wonten ing Pertapan Teja Kinurung. Wigatosipun rak ngaten Mremban. Estunipun kula menika rak dados abdinipun Pandhawa menika sampun mataun-taun, puluhan taun mbok menawi. Wiwit Pandhawa menika alit ngantos sak mangke sampun sami sepuh. Para Pandhawa menika badhe nglampahi kodrating jagat ing winastan Bratayuda. Inggih menika perang ageng antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Iya, aku wis ngerti lan wis krungu. Apan kuwi dadi tetandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Nggih. Nah, kula niku rak ngimpi-impi. Pun pinten-pinten dinten nika kula pengen matur karo bapak ning kula golek wektu sing pas. Mergo bapak niku lambe atine ora iso dicekeli. Tegese nek dong lega niku panjaluke anak ya dituruti, nek dong mboten lega niku arep mung menjaluk sithik mawon ora bakal dituruti. Iya, Petro. Lah dilalah. Kala wau kula matur karo bapak niku menggali bapak nendheng lega. Dumunten kula nyuwun Pak, kula niku jane ora mung kepengin mbelani Pandhawa kanthi ngrumaosi kula menika jejering batur. Ning kok rasane kaya kepengin mbelani para Pandhawa luwih saka jejering batur. Mula kula tak matur karo para Pandhawa nek kula mbok menawa didadekke prajurit Tamtama utawi Bintara, sakmangke kula nderek majeng perang sageta nglabuh labet dhateng punden kula para Pandhawa. Terus bapakmu ngendika piye, Petro? Bapakne ngendika apik kuwi. Ning tak jaluk sangwa sing komplit. Aja kok kowe arep golek iwak mongko ora sangu jala, kowe arep tuku sandangan mongko ora sangu dhuwit, mongko ndak kewirangan. Kowe arep maju perang ya kudu sangu jaya kawijayan. Lah kersane bapak sowana nang kancaku Begawan Teja Sumirat nang pertapan Teja Kinurung. Nyuwuna daya piandel saka Begawan Teja Sumirat supaya kowe diparingi daya piandel nek upama kowe ditampa minangka dadi prajurit negara Ngastina utawa luwih-luwih syukur bagi ketrima uripmu ditampa dadi senopati, kowe wis sangu komplit nggone bakal maju ning babaratan. Petro, ngaten menika ndene bapak. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Ing Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Semar ya Petro, apa kang dadi aturmu wis ndak tampa? Mula gandeng kowe kuwi asale saka Panakawan lan kowe kepengin dadi prajurit ana ing negara Ngamarta. Ndak udaneni apa kang dadi penjaluke bapakmu lumantar sira, Petro? Tak paringi pusaka telu cacahe siji wujud pusaka gobang aran Kyai Tundung Nyawa, angka loro kantong pangan ingkang aran Nyai Boga Sarana. Tegese lamun kowe dadi pengareping prajurit, yen prajuritmu padha luwih ora usah ndadak kowe olah-olah, cukup Kyai Boga Sarana mau mbok watek bakal iso nganakake dedaharan kanggo para prajurit. Oh nggih. Dene ing angka 3 budalmu marang Praja Ngamarta ndak kantheni prajurit pujan saka Begawan Teja Sumirat 1000 cacahe ingkang padha mbiyantu Petruk. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan Peremban. Lajeng samangke monggo latri maringaken sapurnane ulun paringake kelawan jeneng para Petruk budala marang negara Ngamarta. Nun inggih, ngestakaken dawuh Penemban nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Cetha ora supe karo kahananku, ora lali marang kahananing Begawan Teja Sumirat. Ya, tak bali marang asal mula bukane. Gandeng wis bisa nyangoni pusaka kelawan Panakawan Petruk. Bali marang asal mula bukaku lan bali marang asal kahananku. Kowe ora ngerti kelawan apa sejatine aku, Petruk. Aku Jim Solontara Gandharwa Maya ya Gandharwa Raja Bali. Bangsaning Jim kowe ingkang dadi anakku Petro tak sebda muga-muga kelakon penjangkamu aku tak bali marang asal mula bukaku Petro. Wah. Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula. Ingkang sekawit ingkang rayi nedya ngrembak perkawis Bratayuda Jaya Binangun anggenipun maduka Kanjeng Koko Prabu sampun kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa. Ingkang tansah ngampingi dhateng para Pandhawa. Namung emanipun teka menika ketingal rawuhipun Koko Prabu Mandura, mugi kacupetna semanten langkung rumiyin. Langkung prayogi menawi kula badhe nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun Koko Prabu Mandura kepareng tedhak wonten ing Ngamarta. Yo. Ngelingi gandeng Baladewa durung mesti melu para Pandhawa. Kula luwih becik takon ana dhisik apa wigatine boleh kakangku nggone tekan negara Ngamarta. Sapa ngerti yen to rawuhe boleh kakangku minangka dadi mata pitaning para Kurawa nggone bakal metung kekuataning para Pandhawa. Werkudara, boleh kakangku piye? Aja kaduk ati ajrono menampa. Kresna, wonten maring dawuh. Ora usah mbok dangu. Pun kakang wis nampa sabdane Kyai Prabu Darma Kusuma. Monggo pun kakang apa ta sababe dene sowan marang negara Ngamarta. Tanana liya kejaba mung Yai Prabu, mugi keparenga kula munjuk atur. Koko Prabu, kula sumanggaaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti bilih nalika semanten kula tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Wigatosipun rembak perkawis perang ageng. Namung nyatanipun jebul sakmangke ketingal awonipun para Sata Kurawa. Ketingal julikipun Paman Sengkuni tuwin angkara murkanipun Bapa Durna ingkang boten nilar dhateng watak candhalanipun Yai Prabu Duryudana. Wekasan dinten sakmangke sampun sami tata-tata nedya anggecak perang negari Ngamarta ngrumiyini tumapaking perang ageng Bratayuda nggege mangsa gelak wanci. Mila sampun ngantos sakmangke para Pandhawa karepotan. Kula suwun kanthi sanget tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Sakmangsa-mangsa Kurawa prapteng negari Ngamarta Yayi. Kandya bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kura kambahung kisru katite merut layut sagung praratu sang Swatama ing kejoting galih nata ing Ngamarta. Parandring mangke mboten dangu sowanipun para putra Pandhawa. Raden Wisanggeni Bambang Antasena tuwin Raden Antarja karya kagat sangya para Pandhawa. Wisanggeni sowan mongko tanpa tinimbalan. Siwa Ndarawati ya ana apa? Aku pengen matur lawan Siwa Ngamarta. Ya, gage matura. Siwa. Sewu-sewu kalepatanipun kaluputane putramu Indrasila geni, aku nyuwun mangapura. Wisanggeni ora dadi ngopo. Wisanggeni ene ngopo? Mung pengen munjuk atur lan manjehake kelawan kewajibanku. Gandeng iki Bratayuda wis meh tumapak. Mula aku nyuwun dawuh. Gandeng Wisanggeni iki peranganing putra Pandhawa ingkang aku rumangsa ora duwe tata krama lan unggah-ungguh. Nggonku bisa ngatonake kabecikan sarta njunjung kelawan asmaning wong tuwa, ya mung aku kudu besok bisa dadi senopati ning negara Ngamarta, ngrabaseng para Sata Kurawa bareng karo kadangku tuwa Kakang Antasena wa. Wisanggeni, Siwa Ndarawati piye? Yen kowe takon babagan kuwi aja takon karo awakmu Puntadewa, nanging aku ingkang bakal menehi wangsulan. Siwa Ngamarta Siwa Ndarawati pengendikane bakal tak pundi dadekake jimat syukur. Kowe tak kandhani ya, Nggih. Yen kowe anakku Wisanggeni karo Antasena maju ning paprangan, ora nganti telung kedheping paningal Kurawa ludes keles tanpa sisa, tegese Bratayuda mengko Pandhawa ingkang ngukup kemenangan kuwi ingkang tak karepake, nanging ora padha karo kodrating dewa. Kang mangkono sira kula mung bakal gawe wiranging para Jawata. Lah terus kananku sesuk piye? Sesuk ana lakone dhewe. Wisanggeni lan Antasena cinipta ana ing jagat pancen wis kinodrat dening panguwasaning Hyang Asih Prana. Ana mungsuh ing kudu mbok sirnakake. Mungsuh kuwi kudu tak sirnakake sapa? Bareng kalawan kadangmu tuwa ing Randhu Gombala ya si Antasena. Sesuk Wisanggeni bakal mateni Bathari Durga lan Bathara Kala sadurunge tumapak perang Bratayuda. Kanthi cara mengkono Pandhawa ora ana ing bakal nggirigodha nggone nglakoni perang gedhe Bratayuda. Ngono wae? Iya. Antasena ya ngono. Ya, Pakdhe aku mung kari manut. Kanthi mbok lakoni kewajibanmu nganti tuntas iku wis dadi pratandha lamun wis sanggelan Antasena wis labuh lan para Pandhawa. Nanging yen to kowe ora gelem nglaksanake kewajibanmu, ateges kowe weya marang sesanggemaning para Pandhawa tumrap atmajane aran Wisanggelan Antasena, padha karo kowe nyelaki dawuhing wong tuwa kang mangkono sira ora bakal kelakon njunjung lawan asmaning wong tuwa. Ya, Siwa Ndorowati, yen to pancen kaya mengkono aku mung kari manut kundura marang kasatyanmu dhewe-dhewe, sesuk wayane mangsa kala bakal katandha wisanggeni njaluk pamit wae. Kepareng kula jumadeng dawuh. Ora bulajeng kawontenanipun ingkang putra pun Antarja kados pundi ngemuti bilih kula menika ora ditebi papan kula kaliyan para Pandhawa. Tartemtu boten saged caket kaliyan putra-putra sanesipun Antarja wonten timbalan. Sesuk wayane mangsa kala wis nyaketi Bratayuda, tiling-tilingna karnamu kowe bakal tak timbali. Ngriki ngestaken dawuh. Bali dhisik ngriki ngestaken dawuh. Kula nuwun sinuwun. Yata laruta saking kutha Sang Kuru kula. Yen amutusa Sang Sri Petruk nggih. Lah ngopo Petruk? Apa ana perkara? Mboten. Kula sowan sang punden kula para Pandhawa. Syukur bagi sinuwun Kresna lenggah mriki. Iya. Estunipun menika namung mrentul saking manah kula sinuwun menawi kula dipun lepataken kula mboten menapa-menapa. Upami atur kula menika dipun tampi, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula menika ngrumaosi derajat kula menika namung batur, kula menika namung panakawan, ming tukang momong. Iya. Ning sareng caket kaliyan Bratayuda lah kok raos kula menika dipun tetangi. Rasamu katetangi perkara apa? Kula menika ndereke punden Pandhawa pun dangu. Kula nek Pandhawa badhe nggadahi damel perang ageng menika raosipun kula nika pengin ngetingalaken labuh labet kula dhateng punden kula Pandhawa. Srana kula menika mbok dipun inggahaken derajatipun dados prajurit menapa tamtama menapa bintara supados sakmangke kula saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Petro nun nganti didodok pepulungan kowe ngatese kowe iki derajating batur panakawan lah kok mrenthol pamikirmu kowe kepengin labuh labet kaliyan para Pandhawa. Ning kowe ngerti ora pitukane wong maju perang kuwi mung mati lho Petro. Cilik lara gedhe tekaning pati. Lah kira-kira apa kowe ikhlas karo nyawamu? Wah, mboten ikhlas sebab napa to sinuwun, sampun kula ikhlasaken. Urip kula ya wis suwe kula urip ning alam padang menika pun dangu. Upama kula menika pejah mbantu kaliyan para Pandhawa, pejah kula menika mboten sia-sia mergi kula mbantu karo pepunden kula, nggantu karo juragan kula. Malah kepara tumrap kula wong sing ora wani mbantu karo kabecikan sing dilakoni dening para Pandhawa, ndelik meringkus mergo ora wani perang niku kula anggep wong wadon pepinjungan. Uripa ora ana gunane. Mila sampun tetepaken kula tetep kepengin nglamar dados sak mboten-mbotenipun gadah pangkat supados sak mangke kula menika saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Petro, nun. Yen upama kowe tak dadekke pengareping prajurit piye? Niku ora guyon sampean niku ora. Lha nek kepengin dadi prajurit, ning kowe tak dadekke pengareping prajurit. Malah pangkatmu ora baen-baen. Pengareping prajurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal. Weh, jenderal kancil apa? Ora sembrono, kuwi tenan. Lho, estu napa? Iya. Terus nek niku estu kula ajeng dinampake kula nderek. Kowe tak wenehi sandangan Petruk. Sandangane kaya ngono apa? Ayo melu aku. Lah, piye? Niki sampean niku mboten guyon ta sinuwun? Ora. Kuwi tenanan. Kowe tak wenehi pangkat jenderal, jenenge Jenderal Kantong Bolong. Wah, Petruk gleleng. Jenderal lele. Lek dengkul mlocot kuwi iso lali aku. Sinuwun Mandura ya nek kele ora. Wis ya, kowe dadi pangareping prajurit. Aranmu Jenderal Kantong Bolong. Nggih, matur sembah nuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Mala Gareng apa ya pengen dadi jenderal? Ah, mboten. Pun kula tak isah-isah mawon teng mburi. Malah ngrekoso dadi prajurit ketembak malah modar. Eneng apa Nala Gareng? Wah, kula wau jagi wonten tepis wiring negari Ngamarta. Mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul wonten satunggiling Nalendra Yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Saking negari Gowa penatas namanipun Prabu Nagayaksa ingkang nguwuh-uwuh angget saprang negari Ngamarta miwiti Bratayuda utusanipun Prabu Duryudana. Wah, wedak modar. Lah piye iki? Wong lagi diwisuda, lagi wae rampung dadi pengareping prajurit. Ana kahanan geger kaya ngene kok malah merem lho. Lho, sinten to niki? Petruk ngono kok. Wah, gleleng bocah nek ketrima uripe. Truk, truk. Tangi. Lho, Gareng, heeh, basa karo aku reng. Basa ngapa basa? Jenderal aku. Jenderal dekok wae. Aneh-aneh ora. Iya, iki wis tak wisuda dadi jenderal pangareping para kawula. Ha nek pancen nyata kowe dadi jenderal nyramake uripmu marang kemenanganing para Pandhawa, ana kraman kok micek ki jenderal apa kuwi? Kraman apa rek? Ah, buta ngamuk. Weh, lah ta. Sapa? Werkudara wis apa? Narendra ngguwa penatas Prabu Nagayaksa. Loro perang ning negara Ngamarta dawuh timbalaning Prabu Duryudana. Gigi mangsa glak wanci Bratayuda. Endi Pandhawa kokope getihe? Ayo amuk Suramrata Jayamrata. Wong bagus apa? Raden Janaka wis apa Nagayaksa. Utusaning Prabu Duryudana sumitraning Ratu Ngastina. Bedah Ngamarta ngukup kemenangan Prabu Duryudana. Siap 86. Oh iya basamu rasa dadak werna-werna to. Nggih, pripun? Iki kanggo ngatonake dharmamu karo para Pandhawa. Nggih. Ora iso mateni buta kae, teges kowe mentala karo patine para Pandhawa. Ayo, tak jajal kaya ngopo kesaguhamu. Siap. Sapa iki? Pengareping prajurit Ngamarta, aku Jenderal Kantong Bolong. Wah, lah jenenge kaya gethuk, gethuk dengkulmu nonton. Ayo. Petruk iki. Ning dadi pengareping para prajurit. Wah, kowe wing para kawan minggat to. Kowe sing minggat, wah, gagelak limpamu dupak sepatu. Ayo aku. Aja pamer. Kowe wani kemula sara karo Petruk ketiban gobang Kyai Tundung Nyawa. Ora sirna margalayu aja diundang Panakawan Petruk Barat. Woi! Ah. Gumregah penggawe Lurah Petruk Kantong Bolong ing wis pinaringan pangkat dening Nata Ndorowati. Nalika semanten Prabu Nagayaksa den gulung dening Pilurah Petruk parandening mangke saged kinipataken wani Petruk nyaut gobang tundung nyawa den sabetaken mestakaning Prabu Nagayaksa parandening mangke Prabu Nagayaksa saged nyaut jangganing Jenderal Kantong Bolong temah babar satining wujud bali marang asal mula bukanira Prabu Nagayaksa sirna margalayu. Sampeyan kok nyandhangi kula ming sulapan to. Sulapan piye Petruk? Lah kok wis disaut karo buta. Lho, butane piye? Mati. Kula duduk nganggo gobang Kyai Tundung Nyawa, pecah sirahe. Ning butane iso nyaut guru kula, wut ngoten kok. Sandhangan kula kok mreteli dhewe-dhewe do ilang. Petruk, nun. Apa ing dadi penjangkamu wis lakon, nanging tetep kodrating jagat sira kuwi tetep ana kawan. Nggih. Wis tampanen lakon iki kanthi ikhlas. Ning saora-ora wis tau ngicipi dadi tamtamaning prajurit, tau ngicipi dadi pengareping prajurit. Petruk, ora usah dadak kowe matur sesuk kowe mesti iso labuh karo para Pandhawa. Anut marang kekuatanmu lan anut karo kodratmu, Petruk. Nggih. Trima ya. Nggih, matur nuwun pun kula trima, Ndara. Ayo, Ratu Gustiku Sirna Margalayu, aku ora nrimakake, aku belakno. Wah! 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 Pripun? Ngomong gegeran. Ana tetembungan sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku? Sambil menyelam minum air. Niku sinambi nyilem ngombe banyu. Sepisan didayung loro pulo diselip. Wah. Satu kali dayung, dua pulo terlampaui. Carane mumpung gegeran ayo padha nerabong Dewati. Monggo Kakang Durna kula dherekaken. Karsa madhangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking bukir marebak bangsa mirat neng soroting surya mega lan gunung gunung. Napa-napa niku iso digayuh waton madhep mantep ning ya niku kudu sinartan kabisan anut karo gegayuhan sing digayuh. Upamane dadi lurah ya kudu ngerti carane mranata desa. Upamane dadi senopati ya kudu ngerti caraning perang, gelaring perang lan sapiturutipun. Anak kula Petruk niku duwe gegayuhan ning ora diukur karo kabisan. Lah ning sedhela ngene nemu apa anane mawon? Ya, sing baku iso kasembadan. Kabeh crita menika wonten maknanipun ingkang saged dipun pendhet gumantung anggenipun angonceki dhateng crita menika kala wau. Ya, Semar. Purnaning gati sura sudra janing kang ratsuwa brasta tekaping kula Darmastuti rahayu ing samya makarya rahayu ing samya pinanggih ndara.